Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged bangun pasaman suci persekutuaning murid-murid dalem Gusti lan asung paseksen menggaing sih kawelasan dalem tumraping sesami. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing riyaya Pentakosta kangge nutup mangsa Paskah lan benjing. Kula panjenengan sampun mlebet ing mangsa lumrah. Wonten ing Minggu Pentakosta menika kula panjenengan ngriyayakake kados pundi kasagan dalem Gusti ingkang badhe ngutus Yang Roh Suci, roh ing kasunyatan, roh ing panglipur ingkang bakal nuntun para murid ngemban tugas timbalanipun. Dinten menika dipun riyayakaken dening pasamuan suci. Yang Roh Suci tedhak lan ngayomi para murid dalem saengga para murid menika lajeng wantun asung paseksen menggaing kapitadosanipun dumateng Gusti. Lumantar Yang Roh Suci menika para murid ugi lajeng wantun belani kapitadosanipun ngantos ngurbanaken jiwa raganipun. Menika temtu dados pitedah tumraping kula panjenengan sami, lan yen Bapak Ibu wiwit sang dinten kapengker menika novena Yang Roh Suci, mugi-mugi ing Minggu Pentakosta menika Bapak Ibu para kadang kinasih ugi nampi kasantosaning iman kapitadosan awit Yang Roh Suci ingkang tansah makarya wonten ing gesang lan diri pribadi kula panjenengan. Lumantar Yang Roh Suci ingkang tedhak kaparingaken dumateng para murid dalem Gusti menika nggih dados kepyakaning pasamuan suci. Gusti Yesus ingkang sampun bangun persekutuaning para murid injih pasamuan dalem dinten Pentakosta menika dikepyakake dilantik sacara resmi pasamuan suci madeg. Awit tumraping Gusti pasaman suci ingkang awujud persekutuaning para murid dalem Gusti, gelem ora gelem, siap ora siap, wani ora wani, kudu wiwit makarya nglajengaken pakaryan dalem Gusti. Sacara internal ngrawat njagi persekutuaning para murid ingkang linambaran dipadha tresna tinresnan kados ingkang dipun dawuhaken Gusti Yesus. Sacara eksternal para murid dalem wonten ing persekutuan menika asung paseksen lumantar gesangipun bab pakaryan kawilujengan dalem injih panebusan lan pangapuntening dosa. Mila kula panjenengan sami kanthi mahargya riyaya Pentakosta ateges awake dhewe pasaman suci jaman saiki ya wani asung paseksen menggaing paguyubaning umat. Awake dhewe ditimbali Gusti dadi penderek-penderek dalem menika sacara internal bangun paguyuban. Mirungganipun paguyuban murid-murid dalem Gusti ana ing papan domisiline awake dhewe-dhewe. Sacara eksternal awake dhewe ugi dikersakake Gusti asung paseksen menggaing iman kapitadosan, ya mbelani iman Katolik, ya wani asung paseksen menggaing Gusti
ingkang sampun akarya panebusan. Mugi-mugi lumantar kula panjenengan ngestokaken sedaya ingkang dipun kersakaken Gusti, kula panjenengan estu saged mujudaken rasul-rasul dalem ing jaman sakniki. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, manawa kowe padha tresna marang aku, padha nglakonana pepakonku, aku bakal nyuwun marang Sang Rama nuli kowe bakal padha diparingi juru panglipur liyane, ya kuwi Rohe Allah sing nuduhake bab kersane Gusti Allah. Roh mau bakal nunggal karo kowe saklawase. Ramaku lan aku dhewe bakal nekani wong kuwi lan manggon bebarengan ana ing wong kuwi. Wong sing ora tresna marang aku kuwi ora nglakoni piwulangku. Piwulang sing kok rungu kuwi dudu piwulangku, nanging piwulang saka Sang Rama sing ngutus aku. Kabeh kuwi dak kandhakake marang kowe mumpung aku isih awor karo kowe. Dene sing arep mulangake saking prakara mau marang kowe kuwi Sang Roh Suci. Panjenengane kuwi Sang Juru Tetulung sing bakal diutus dening Sang Rama atas saka jenengku. Sang Juru Tetulung kuwi sing bakal ngelingake kowe prakara-prakara sing wis dak wulangake marang kowe. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik ing bojana pungkasan konteks waosan Injil riyaya Pentakosta menika, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem ingkang sepisan. Para murid ingkang tresna dumateng Gusti Yesus menika ditandani kanthi padha ngestokake ngleksanani apa sing dadi dawuh-dawuh dalem Gusti. Mila katresnan kalian tatanan menika ana gandeng cenenge sing jero banget. Wong sing duweni katresnan uripe mesti penuh tatanan. Beda nek katresnane kuwi dicampuri kalian nafsu-nafsu. Lan tandane murid-murid dalem sing tresna marang Gusti menika tansah nglakoni apa sing dadi pepakon dalem, tatanan utawi dawuh-dawuh dalem. Ingkang kaping kalih, Gusti lajeng ugi paring kasagan dalem badhe ngutus Roh Panglipur lan Roh Tetulung. Menika roh sing satunggal ingkang fungsinipun utawi peranipun paring panglipur lan tetulung dumateng para murid dalem. Awit Gusti pirsa anggenipun para murid dalem ngemban menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti menika ora gampang. Bakal akeh susahe, bakal akeh pepalange. Mila Roh Panglipur lan tetulung menika ingkang sak mangkih bakal paring pambiyantu dumateng para murid ngatasi nerabas maneka warni
kasusahan lan pepalang. Saking mriku tumraping kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang iman saben dinten awake dhewe ya wis sak mestine lan sak prayogane tansah nyuwun ing ngarsa dalem Gusti supados tinuntun dening Yang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.